kagungan Wasodha Windu Sanjaya Sambyang Giripati miyos Sinewaka wonten ing Bali Araras ingkang sampun jinajaran lenggah kaliyan ingkang garwa Bathari Umaranti Bimolat arawe ingkang raka Sambyang Giripati Sidhomyak saking Palenggan Upuh geniro amethuk sarta angacarani pinarang lenggah Yan sembah nireng ulun kapur puri sang berat ingkang sananing kasih walulang rileko jamu ratu bujong kang handar beni tuing kono tuing wal kang ngrayi nggih derek uninga menapa ingkang dipun suwun Bathara Kala pinangka undhak ingkang pancen tambahe pancen. Oh mekar. Lajeng kesanipun nyipun pramesti guru kadosa pundi? Kula suwun kanthi relaning bekalih mangke mbok bilih anak kula Bathara Kala suwan wonten ngarsa kula. Kakang Ngresikani Putra kula aturi kendelan kewala. Sampun badhe menawi kersa umpetan sawetawis sagono kakung. Terus menawi Bathara Kala mangke suwan wonten sampun nyanyi marang roko. Sudah pangmodal dak kadawan jeneng napa mekaten? Inggih kakung. Nggih adikku kula namung dika dawuh menapa ingkang dados parentah paduka. Saniki ngembani wuwus dewa sang bangku dipati oke makasih bro Bathara sapa kakasih ingkang den paringi nangge mau sadyata panguripe wong sabuni amet pasang Kalimantan Popo Guru aku kang swanana kersane Popo awit
karo bapa guru. Iya nggih, sawise wis ketemu karo ulun banjur ana wigati apa kula enggal matur. Bapa guru Dukna kala aku nyadong pangan ana ngersane bapa guru. Bapa guru paring pangan wujude apa tumrape Bathara Kala bapa guru. Kuwi to nggih iya. Dukna kala jeneng sira nyadong pangan ana ngersa ulun. Ulun paring pangan wujude klikaning kayu gapuk lan padas curi kula. Duh bapa guru mangertenono bapa guru sajroning aku mangan klikaning kayu gapuk lan padas curi aku ora krasa mangan lan ora krasa warak wetengku bapa guru kula terima-terima ya nggih pancen wis kinodrat yen to jeneng sira mangan klikaning kayu gapuk lan padas curi bapa guru baleni dina kang kawuhi aku wiwit dina iki njaluk undhak ing pepancen tambahing tetedan bapa guru banjur apa nggih sing bakal sira suwun pinangka undhak ing pepancen tambahing tetedan bapa guru ceritane mangkene bapa guru ceritaku ki ana sambung rapete karo pangan sing tak njaluk. Dukna kala dina kang kawuri wetengku ki krasa luwe. Banjur aku mlebu marang pekarangane wong Karang Pradisan. Aku bakal golek wit langketan sing ana pangingkang gapuk jebul ana tenan. Pangkang gapuk mau bakal tak poklek arep tak pangan. Jebul diencoki walang. Nanging walang mau walang sing luwih gedhe yen ditimbang karo walang liyane. Mula aku bisa netepake pamencok ana pangkang gapuk mau jenenge walang Brenggala. Gandeng wetengku wis krasa luwih, pangkang gapuk bakal tak pangan walang Brenggala. Tak jamoni ra gelem mabur, tak slendhiki ora gelem mabur. Saka gregeting atiku aku rumangsa dina karo walang Brenggala mau. Padha saknalika walang Brenggala katut tak pangan bapa. Sabubare aku mangan pangkang gapuk kang katutan walang Brenggala mau. Aduh bapa guru. Bisa tuntung otot bebauku krasa warak wetengku bapa guru. Mula dina iki aku njaluk pangan wujude walang Brenggala sing kaya tak pangan kang dina kawuri bapa guru. Yen tak gas kanthi permati kaya-kaya ulun ora marengake ya nggih. Yen to jeneng sira bakal mangan walang Brenggala. Oh, mengko dhisik bapa guru. Apa sebabe aku mung njaluk pangan wujude kewan walang Brenggala wae ora diudaneni bapa guru. Ngene yo nggih. Yen to nganti ulun marengake jeneng sira mangan walang Brenggala, iya yen sing pangan kuwi walang Brenggala. Lah yen kewan liya apa ulun ora gawe cilakane walang Brenggala sing ora ngerti dosane kuwi. Dadi bapa guru ora percaya yen to aku bubar mangan walang Brenggala. Babar pisan yo nggih ulun ora pitaya nanging yen to jeneng sira bisa mbuktekake ulun bakal niki priksa lan bakal mirsani iki daginge walang Brenggala apa daging kewan liya kula. Oh ngono. Gedhe cilik bapa guru njaluk bukti yen ngono tiwas kebeneran bapa guru. Iki ana daging kang nyililit ana sela-selane syoku. Coba pirsani bapa guru.
Permati Bapak Guru. Oh ngono ya ya. Coba tak pirsanane ya. Iki bener-bener daginge walang benggala. Apa daginge kewan liya, Bu? Yen to daging kang dililit iki daginge walang brenggala Bapak Guru. Kula daging kang dililit ana sela-selane siommu iki dudu daginge walang brenggala lho, Nggih. Banjur daging kewan apa Bapak Guru kang dililit ana sela-selane siomku iki Bapak Guru. Ngene ya, Nggih. Kang liwet ana sela-selane siommu iki ora liya maneh mung drijine manungsa. Lho, driji meneh manungsa. Lah yen ngono sing tak pangan katut kayu kang kapuk mau jalma manungsa Bapak Guru. Iya nggih, lho Bathara layak kok. Jebul jalma manungsa sing tak pangan. Lah yen ngono Bapak Guru, wiwit dina iki aku njaluk pangan wujude jalma manungsa sing kaya tak pangan dina kang kawuri Bapak Guru. Ora kena ya, Nggih. Jeneng sira ora kena. Mangsa jalma manungsa kuwi dosa gedhe ya, Nggih. Ora nyatane wae jalma manungsa enak apa-apa. Oh, mangertenono ya, Nggih. Jalma manungsa kuwi kan prabeda karo jeneng sira. Sing beda kuwi mung derajate lan papane. Ora yen njaluk pangan jalma manungsa, ora oleh yen njaluk pangan jalma manungsa. Iya to, Nggih. Ulun bakal marengake pangan wujude jalma manungsa. Adalah yen ngono matur nuwun Bapak Guru. Nanging ngene. Jalma manungsa sing kena kepangan iku mau jalma manungsa sing kedunungan sira. Monggo dhisik apa ana jalma manungsa sing kedunungan sira. Ana cacahe ana pira Bapak Guru? Ana rong perkara lho. Rong perkara kuwi apa Bapak Guru? Rong perkara kuwi kena den arani pesthi lan pesta. Yen pesthi kuwi apa? Yen pesta kuwi apa Bapak Guru? Yen pesthi kuwi kodrating Gusti, yen pesta kuwi luputing tumindak Bapak Guru. Pesta karo pesthi yen diwilang siji nggo siji, cacahe ana pira Bapak Guru? Lho, pesta karo pesthi yen diwilang siji nggo siji, cacahe ana 144. Dadi pangan sing kok paringake aku cacahe ana 144 Bapak Guru. Iya nggih. Banjur sing mangan ana 140. Dadi akeh pangane tinimbang sing mangan Bapak Guru. Bener nggih Kang dadi aturmu. Bapak Guru, coba wecakno siji mboko siji.
Sing diarani pesta ki apa, sing diarani pesti ki apa wae. Pamriye Bapak Guru, dimene ora dono dongkap anggon Kungpati sandang pangan ing mengkone. Oh ngono iki ya to, Ger. Bakal ulun wiwiti saka pesti. Pesti kuwi kodrating Gusti ngen upamane mengkene. Yen ana wong bebrayan agung duwe anak siji lanang, tegese bocah siji lanang tanpa sedulur kuwi kena den arane bocah untang-anting kebate. Yen bocah siji tanpa sedulur kuwi kena den arane bocah unting-unting lumunting tumenggak jati lunging aren. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana bocah loro lanang kabeh kuwi kena den arani uger-uger lawang. Yen bocah loro wadon kabeh kuwi kena den arani kembang sepasang. Yen bocah loro lanang wadon utawa wadon lanang kuwi kena den arani kedono kedini utawa kedini kedono. Oh, banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana bocah telu lanang kabeh kuwi kena den arani cukit dulit. Yen bocah telu wadon kabeh kuwi kena den arani gotong mangkit. Beda maneh yen ana bocah telu upamane lanange ana tengah kuwi kena den arani pancuran diapit sendang kosok baline. Yen bocah telu wadone ana tengah kuwi kena den arani sendang diapit pancuran. Beda maneh lho, Ger. Yen ana bocah telu upamane barepe lanang panengahe wadon uragine wadon kuwi kena den arani banteng ngirit jawi kosok baline. Yen ana bocah telu barepe wadon panengahe lanang uragine lanang kuwi kena den arani jawi ngirit banteng. Ngono Bapak. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana bocah papat lanang kabeh kuwi kena den arani sarangga. Yen bocah papat wadon kabeh kuwi kena den arani saiki. Beda maneh yen ana bocah papat upamane lanange loro wadone loro kuwi kena den arani keblat papat. Yen bocah luwih saka papat kok laire lanang wadon lanang wadon lanang wadon lanang wadon lan saterusé kuwi kena den arani gilir kacang ya lumpat gedang. Oh Bapak. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana bocah lima lanange ana tengah kuwi kena den arani pathok kosok baline. Yen bocah lima wadone ana tengah kuwi kena den arani gendong. Beda maneh yen ana bocah lima upamane lanange papat wadone sawiji kuwi kena den arani padangan kosok baline, Ger. Yen ana bocah lima wadone papat lanange sawiji kuwi kena den arani ipil-ipil ya pipilan. Beda maneh yen ana bocah lima upamane lanang kabeh kuwi kena den arani Pandhawa lima. Yen bocah lima wadon kabeh kuwi kena den arani Pendhawi ya Panca Putri ya Pancagati. Oh ngono Guru. Banjur apa maneh Bapak Guru? Dampir bocah lanang wadon laire bareng, yen kembar bocah loro laire bareng. Yen tawang gantungan bocah kembar laire sareti. Yen sakrendo bocah lair sedina metu loro. Kukus bocah lair bungkus, yen ngukul bocah lair tanpa ari-ari. Tiba sapir bocah lair kalung usus, yen tiba uker bocah lair kagubele usus. Wong ngono. Banjur apa maneh Bapak Guru? Julung kembang bocah lair barengi kletek ing surya. Yen julung susang bocah lair wanci bedhug awan. Yen julung sarap bocah lair ngadepake surup surya. Yen julung caplok bocah lair barengi asluping surya. Anggana bocah isih cilik sedulure akeh ning
nanging sing urip mung kari sawiji. Kuyungan bocah lair pinuju ana wong ngregejekan. Kunduran bocah lair ibune sedo yen jempina bocah lair sing durung wektune. Sumala bocah cacat wiwit lair kuwi sing kena den arani pesti. Pesti kuwi kodrating Gusti layen pesta. Yen pesta kuwi luputing tumindak. Upamane apa Guru? Upamane mengkene nggih. Wong ora tau nenapu, wong nenapu wanci wengi. Wong ora tau dedono, wong ora tau sisire. Yen ana wong wadon sok seneng kebut juga nganggo jarit, kuwi ya ora kena nggih. Oh ngono. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana wong wadon pinuju nggarap sari. Yen kotorane ting pecacer turun jerambah, turun lemah. Nek ya saru dilulu to, Nger. Oh ngono. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana wong wadon pinuju blonjo menyang pasar, tuku jajan, terus jajane dipangan turut dalan, terus dadi lok ing wong akeh. Kira ya saru dilulu to, Nger. Oh ngono. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana wong wadon pinuju ngindelake apa kreweng, apa kuali, apa wajan, apa ngaron, ana tumanganing pawon, cilik-cilike dandange apa kualine, apa ngarone kok botol gedhe-gedhene guling. Kuwi rak ya kurang pengati-atine to, nggih. Oh ngono Bapak Guru. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana wong tani pinuju nggarap sawah lan tegale, amangkul garu lan lukune anggiring kebo sapine. Mongko kebo sapine ora diwenehi brosong terus mangan tandurane yang dadi regejekan. Kira ya kurang pengati-atine to, Nggih. Oh ngono. Banjur apa maneh Bapak Guru? Yen ana wong lelungan, mbuh kuwi wong lanang apa wong wadon, kok wancine bedhug tengange, cilike ora segu, gedhe-gedhene ora maca selawat. Kuwi ya luput gedhe nger ya keturunan Sukerto. Allah, yen akeh pangan sing kok paringake aku Bapak Guru. Ya nggih nanging iku ana wewalere. Banjur wewalere apa Bapak Guru? Wewalere mengkene nggih. Wong sing keturunan Sukerto yen wis diseranani direwat Murwakala kanthi dalang sejati, pancere dalang pangruwatan. Kowe ora kena pisan-pisan gendak sing karo cilike mbok senggol gedhe-gedhene bakal marwasa kula. Monggo dhisik Bapak Guru. Ana sambung ngrapete apa? Dalang sejati karo Bathara Kala Bapak Guru. Mengkene ya, Nger. Jeneng sira ulun paringi. Sak pinter-pintermu isih pinter dalang sejati. Sak sekti-sektimu isih sekti dalang sejati. Kula jeneng sira ora kena wani karo dalang sejati kula. Ya, Bapak Guru, bakal tak estokake apa kang dadi gawe Bapak Guru. Yen mengkono Bapak Guru aku njaluk pamit. Aku bakal nganglang jagat mikiri bawono jalak padingan jajah desa Wilangkori golek sisik melek dununge wong kang kedunungan Sukerto. Jeneng sira tak elangi nanging aja pisan-pisan narak wawalere iki kula. Oh Bapak Guru, wawalere Bapak Guru bakal tak esokake.
midhangetaken anggenipun muja dumateng Bathara Kala. Nika kinten. Adi Guru nuruti panjaluke anak niku nggih. Anak njaluk iki dituruti. Anak njaluk iki dituruti. Kena-kena wae nuruti panjaluke anak nggih. Sing dijaluk anak niku gawe kapitunaning liyan menapa mboten? Sing dijaluk anak niku gawe sengsaraning liyan menapa mboten? Kawin kula aturi mengkalih. Bocah titilanen tombol tundul dari pangane Bathara Kala bocah kiri waton tanpa dhuwur dadi sandang pangane Bathara Kala. Wong ngaten blonjo menyang pasar atau dijajan dadi dipangan turun dalan kayu dadi sandang pangane Bathara Kala. Lah niku. Yen to ngantos terlalu pakatine Bathara Kala dangu sanjaya dangu. Tak badhe nelasaken titah madya apa to? Kawin kula aturi mengkalih hari iku. Umating Gusti ingkang wujud manungsa menika mboten sampurna. Nek Muhammadipun menika sampurna nanging akal budine menungsa menika mboten sampurna awit menungsa menika mboten luput saking lali lan kesadipun. Cobi kula aturi mengkalih hari Gusti. Sora laruta saking kudung yen tan puru kula amutusa jaksri. Adi Guru kedah saged nginep kados pundi marganipun Adi Guru. Inggih Kakang. Sareng kula midhangetaken aturi Kakang Resi. Kula banjur kengetan kula gadah janji kaliyan Bathara Kala. Janjipun yen kula mrene kaliyan Bathara Kala kados pundi? Kakang saka Sintena Tita Madyawada ingkang kedunungan Sukerta menawi sampun dipun seranani dipun norwat murwaka kanthi dalang sejati pancere dalang pangrawatan kula boten pisan-pisan marangaken alitipun gembok singgul ageng-agengipun badhe marwasa Kakang. Dalang yen mekaten nika sampun wonten ungop-ungop damel pepadangipun Tita Madyawada. Lajeng kesanipun yen kula panjenengan Guru kados inggih kula suwun kanthi relaning kalih Kakang Resi kemawon monggo kula aturi mandhap dhateng Madyawada. Pasang tumbal anjring Tita Madyawada ingkang kedunungan Sukerta kanthi andhapuk dalang sejati Kakang. Oh mekaten to. Nggih Hari Guru. Kula boten badhe sawala napa ingkang dados parentah paduka nanging kula menika namung badan sawata. Lajeng sinten rewang kula Hari Guru? Kakang Resi-kanika putra kula keparengaken anganti ingkang putra Nguntara Segara mewah ingkang putra Ngargadana pinangka dados rewang paduka Kakang Resi-kanika putra. Hari Guru sampun ngantos kula menika dipun wastani handaka napa reh perintah paduka. Napa mboten langkung prayogi tinimbang lidah sinambung. Monggo Hai kula. Kula aturi paring dawuh dumateng ingkang putra kekalih ing pamrih saged ngantek-antek anggenipun badhe ngayahi pakaryan ing manggenipun. Oh mekaten Kakang. Kula anak kungger Bathara Wisnu dalah Bathara Brahma. Mara madurine iki ana pakaryan sing kudu dilaksanaake. Oh
yaya rino rino soki sunyoruri wonten dawuh ing bali Kanjeng Rama wonten wigatos menapa ami jengkang kutha Nguntara Segara wonten wigatos menapa Rama Pikulun Kanjeng Rama Pikulun aning bali ingkang putra Margadana kula anak tunggal bocah sakloro iki ana pakaryan sing kudu mbok tindakake ya nggih jeneng sira muduna marang Madyabada bebarengan karo Siwamu Narada pasang tumbal nyeringati Madyabada kang kedurungan Sukerta kanthi andhapuk dalang sejati kula kawula inggih mangestakaken dawuh kalilan bidal benjang menapa Rama Wilun kalilan bidal benjang menapa Rama Wilun kula gelak wancing gege marang mangsa jeneng sira tak keparengake bidal dina iki kaya Rama Wilun kang dados dawuh paduka Kanjeng Rama pangestu Bathika Rama Wilun ingkang kula suwun sajan ingkang putra Ngargadana minta pamit Rama Wilun pangestu Bathika Rama Wilun ingkang kula suwun iya nggih lalu sen tak babakal pangestuku pinangka kanggo pikukuling lakumu lan jeneng sira ndak wanti-wanti aja pisan-pisan handaga apa reh perintahe Siwa inggih mangestakaken dawuh Rama Wilun kawula nuwun inggih mangestakaken dawuh Rama Wilun ari kula kanthi menawa sampun terwacana ingkang dados dawuh pangadika paduka Yai Kulun Pramit badhe ngayahi pakaryan namung pangestu Bathika Rama Wilun kan Yai Kulun Pramit ingkang kula suwun inggih kakang durga mendak kala nyimpang sembah sujud kula ingkang kumiring jengkar paduka kakang prayogane sing dadi dalang ilmu nggih. Prayoganipun Siwa Narada ingkang dados dalang awit paduka menika ingkang tinemu sepuh. Aku ki wong tuwa wis ora kecunggah. Dak lawas luwih trep lan luwih becik sing dadi dalang ki jeneng Sira Bathara Wisnu. Awit jeneng sira kuwi panus manis Sang Hyang Suman Prajurit dewane kabagyan kulo. Duh wong napa ing mangkipun dados bapakipun Kanjeng Rama. Perkara ana dikali bapakmu aku wis awit aku wis digawani bolan. Malah iki mau karo bapak digawani
sak isine gendaka kencana ora liya maneh mung sadar mula ya bocah sakloron enggal salin sanjangan. Jeneng Sinondak paringi tenger Ki Dalang Kandhawana ya Ki Dalang Nur Mahayu ya Ki Dalang Anjak Mas ya Ki Dalang Karumrungan inggih purna anjur menara blongo mancak cara wanita kowe dadi tukang gender ya Ger tak paringi tenger tukang gender Gondo Sruni ya tukang gender Panacah Gondo inggih purna munggah dalange wis ana pengendare wis ana apa sapa maneh Ger iki pemendhamipun kedah wonten oh ngono apa dewa sing ana mati apa to ki mung kari siwangu langkung kayo bisa narada ingkang dados pengendang yen mengko aku tak golek seragam bareng dadi menungsan ya bunder kaya jen menika langkung prayoga iku ampun basa kalih kula wadahan senadyan kula nikuti nemu tuwa jenengan ingkang kedah basa awit yoga menika wonten sahadap pengayomanipun dalan dalan niku sampun cocok. Lajeng kula niki diparingi tenger sinten? Kakang Panjak bakal sun paringi tenger. Tukang ndang cupu bubar mangkal, ya tukang ndang kalungkungan. Alah pun cocok wis tak cocok. Dalange pun wonten yaganipun. Terus gamelan kali wayang napa wae. Kakang iki ping bakal sun bojo yen to mesti marake kakang ono gamelan karo
Terus pripun Pak Dalang? Kakang Panja ayo padha kebiakan ana dranggung prapatan. Ana sareng kakang lake kakang. Kanca-kanca ayo. Priyantun saking pundi lan sinten asma paduka ibu desa nami kula pun Ibu Eli Diana pangaken kula Dalang Kondo wonten wigatos menapa Ibu Ibu Eli karaya-raya tindak wonten ing papan jangan lupa ngeroyong kalian pada kalau tidak aku tidak awet anggen kulo emang kali bojo kulo kodak Gusti kalau kamu enggak pawes kulo paringi tenger pun genduk dia kita tidak Bisa tenang kurang. Karang itu suker sakit ketik ingkang tumetes balok Rawuh perjuangan sungsang klabak puniki srana dipun ngamontenaken wartan. Betul ya suker sakit lan tanipun anak kula saged cacat ayat tentrem adil pun gesama tapi anak beberapa napa sampun mangertos pinangka kangge saksi-saksi pangruwatan. Nggih Dalang sajaipun saksi pangruwatan sampun cumawi lan sampun samapta Pak Dalang. Yen mekaten Ibu monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula badhe amiwiti amurwat amarga kala wonten dalem jenengan pikir. Ana daleme Yanawati mangkono wuse Ki Dalang Kandhawana ingsun Dalang Kandhawana angadep pusering jagat ningali melok ing kahanan kalangane wulan tanggal pisan tanggal 14 mulutan kena ing pati muncal tan kena ing surem ingsun Dalang Jati Wasesa Bong tapi risang tapi sun angidung kidung kusi banyak dalang ing ngendi ngenira lungguh rajasa padha kumitir amentreng singa prajnana anggo pitana rawangsa gendere pinatut barang kumenyar ing prasada sira kaki atangi ngadega ing mringin susang amarenga ampel gading tugelen karyanen sanggar pangruwatan ujar Allah pangruwatan tindak luput supataning para werda kaki angruwata sagunging mala cintraka angruwata sagunging raga getah tlutuh tujuh teluh rinuwat suh brasta sirna saking kersaning Kang Maha Kawasa
padahal sing kok kapyokne aku iki. Arep tumiba lambe tak ampeti kok pliket-pliket nganggo kecut. Banyu apa iki padahal? Iki jenenge Badhek Telon Bathara Kala. Apa sebabe aku nonton wayang kok kapyok nganggo badhek lho. Bathara Kala. Kowe nonton wayang ora sak lumrahe wong nonton. Kowe nonton wayang goyak-goyak panggung, goyaki sumpingan wayang. Yen to nganti ana cilike cepure kang tugel, gedhe-gedhene ngrubuhake panggung. Sapa sing kapitunan Bathara Kala? Oh, kowe to padahal. Ya to padahal yen ngono aku rumangsa luput. Padahal iki wayangan apa? Kok sajene akeh banget iki padahal. Wayangan Murwakala. Ana ngendi iki padahal? Ana ing Desa Pingkol. Mapane ana daleme Ibu Eli Yanawati. Ibu Eli Yanawati ngeningake ruwatan. Banjur sapa sing diruwati? Putrane kang nama Genduk Devita Putri Hayunanggani. Ayen ngono sandang panganku ki kok dhisik iki padahal. Bathara Kala, wiwit dina iki kowe ora kena gendhak singkara keluargane Ibu Eli. Yen to nganti kowe gendhak singkara marang keluargane Ibu Eli, mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe dalang sejati Bathara Kala. Oh, ngono ya to padahal. Yen to pancen putrane Ibu Eli dadi momongan ya. Aku ora bakal ngendhak singkara. Padahal anggon murwatan ana daleme Ibu Eli kok wis bakal rampung padahal. Pancen wis wancine Bathara Kala. Padahal kok ya wiwit maneh. Ada saka sendang pangruwatan teko kene iki aku golek pangan. Areng pangan wis dadi momong aku. Ateges aku ora oleh pangan. Lah weruh wong ngruwatan kok wis arep rampung ora ya nyungah ati. Wiwitane padahal. Ora rugi. Bathara Kala ora ana jamak lumrahe wong wayangan kok njaluk imbuh. Lah kowe apa njaluk opah? Yen kowe nanggap ana opahe mesti bakal tak tindakake Bathara Kala. Oh ngono ya padahal. Aku nanggap. Nanging mangertenono aku nanggap opahe dudu duit. Awit aku ki dewa. Dewa iki ora tau cekelan duit. Banjur opahe apa Bathara Kala? Opahe raliya maneh ya iki Kyai Kalonada. Iki ketokane sung. Sak mangsa-mangsa aku oleh pangan iki pinangka ajange. Aku oleh pangan kudu tak paesi karo Kyai Kalonada iki. Yen ora tak paesi karo Kyai Kalonada, aku ora bisa mangan. Gandeng aku kepengin banget weruh anggon ngurwatan ana daleme Ibu Eli kene. Iki tak opahake kowe padahal. Kowe piye padahal? Ya aku mau manut Bathara Kala. Saiki yen wis manut tampanono Kyai Kalonada iki. Saksenono Bathara Kala. Kyai Kalonada iki wis sak dadi darepeke dalang sejati. Ya padahal. Lah ngene padahal. Gandeng opahe wis kok tampa enggal wiwitana padahal. Rada mundura nggonmu lungguh Bathara Kala. Bakal tak sida nanggap wayang padahal ora sida ra dadi apa Bathara Kala. Apa to sebabe aku ora sida nanggap wayang? Sebabe aku ki oleh pangan. Wujude jabang bayi. Aku bisa mangan yen to jabang bayi iki tak paesi karo Kyai Kalonada. Andeng Kyai Kalonada tak opahake kowe, aku ora sida nanggap wayang. Opahe tak jaluk bali. Bathara Kala. Kyai Kalonada wis sak dadi darepeke dalang sejati. Aku
ora bakal mulungake Bathara Kala. Lho, tak jaluk bali ora entuk. Babar pisan aku ora mulungake. Wis ngene wae. Ayo api-apian aten. Aku nyuwun ngampil sedhela wae sak bumbare tangge masih Jabang Bayi. Mengko tak balekake padahal. Nadyan mbok ampil aku ora bakal mulungake Bathara Kala. Lah yen ngono padahal kepung ngajak musuhan karo Bathara Kala. Apa ora wedi padahal entuk nganti aku tiri romo. Bathara Kala. Aku wis wani ngadep panggung ora wedi mbok diri-diri coba sawangan. Sing tak asta ya kowe tak antem ndok pecok bakal karo jeneng Kapuranta ora luntur bayumu itu gak sembah dlamakamu Bathara Kala. Wis dalah aku gak sida nang sembah bareng aku tumun ndok pecok bakal karo jeneng Kapuranta yen ngono kowe iki apa dalang sejati dalang-dalangku dhewe kowe arep opo Bathara Ini yen nyoto-nyoto kowe iki dalang sejati aku tak takon. Dalangmu ki apa? Omahe Bathara Kala. Lah wong ditakon ki dalangmu apa wae kok njaluk opah. Wis saiki ngene wae. Ayo totoan wae. Pinangka tambangane Jabang Bayi iki. Yen padalang bisa mangsuli pitakonku, bayi dadi darma. Asa waline yen padalang ora bisa mangsuli pitakonmu, bayi tetep dadi darbeke Bathara Kala. Gamelan wayang sayagan iki dadi darbeku. Weh, piye padalang? Yo aku mung manut Bathara Kala. Ah, yen wis manut saiki tak takon. Dalangmu apa? Bayine wulungna dhisik. Pancen dalang iki pek nange dhewe nyoh tampan. Seksenana Bathara Kala Jabang Bayi kisah dadi anak dalang kena kasebut anak dalang tiba sampe. Oh ngono Pak Dalang karo maneh Bathara Kala sak wayah-wayah ana wong wayangan kok barengi ana wong babaran. Kowe ya ora kena ngendak sempara kuwi ya dadi anak dalang tiba sampe. Oh banjur doh cedhake aku ora mawas adoh lan cedhake sauger isih krungu ngungkunging gamelan kuwi kena kanggo paugeran Bathara Kala. Wong ya aku mung manut padahal saiki takono bakal tak pangsuli Bathara Kala ya padahal. Coba aku saiki tak takon. Dalangmu ki apa? Dalang wali awas. Wayange wayang purba lakone banjur lungguhmu pakune bumi telapakane sangga gono banjur debokmu sang nagaraja ya bumi-bumine dalang banjur kelirmu sang Tejamaya ya gumelaring jagat banjur gawangane sang Retnabara plunture sang Alimengan banjur kotakmu raga aragane dalang cempala keprak suku bau banjur gamelamu Poncondriya yagane sekabat papat wali wolu songo kenang banjur gendinge eling-eling daringan kebak banjur blencongmu sang Surya Praba genine Bathara Brahma banjur lengane sendang agung banjur uceng-ucenge Dewi Pertima awune Bathara supite panotol mono kang sinupit mola primalane putrane Ibu Eli Yanawati kang nama Nduk Devita Putri Ayu Nandani Bathara Kala. Yen ngono aku percaya banget yen Pak Dalang iki tegak turune dalang sejati panceri dalang Bathara. Yen ngono Pak Dalang kowe bisa maca tulis kang ana sanjabane daging sanjroning kulit kang mapan ana bibirku iki Pak Dalang. Bisa-bisaku dhewe kowe arep apa Bathara Kala ngene Pak Dalang. Kowe sing maca aku tak sing nyemak. Ya to Bathara Kala nanging aku maca ora macakake kowe. Sing tak wacakake ya kuwi keluargane Ibu Eli Yanawati ing pingkol kene Bathara Kala. Yo aku mau manut Pak Dalang. Coba anglungna janggamu Bathara Kala.
yaning talaga Itu radio. katilangit mambang tepas bulan supamaniku lintang tulyo kusuma sumawur Kakang Panca keteken kendang grimingen gendermu onekno gending iling-iling daringan kebak aja rok-rok asek anggonmu gawe irama pamriye dimene kepenak anggonku maca Kakang. Sangkaning loro Wisnu kena ing loro lungguh ing otot lan karapelu kang loro mulya dening Bathara Brahma yang Brahma kena ing loro lungguh ing getih daging kang loro mulya dening Bathara Jagatguru yang Jagatguru kena ing loro lungguh ing tutuk lan swara kang loro mulya dening Sang Hyang Tunggal Sang Hyang Tunggal tan kena ing loro Sang Hyang Tunggal putrane Sang Hyang Menang Sang Hyang Menang putrane Sang Hyang Nurasa Sang Hyang Nurasa putrane Sang Hyang Nurtahya kabeh wis manunggal dadya siji lawan Sang Hyang Tunggal tunggal kahanan tunggal rasa pangrasa jati tunggal rasa jati mulya saka Purbawasena ninggang Wasesa Madhapaka Manaya Jatapala Wasata Dakaracana Yamaraja Yani Yamarani Niramaya Yasilapa Palasya Yamidurara Damiya Yamidusasa Damiya Yadayuda Dayudaya Yasiya Cacaya Siya Yasihama Mahasiya Pangrencana Marya luwih ekang anekane Marya kalwihanira ekang luwih-luwih amarkana ekang aweh melarat anyugyana ekang nyipara Marya nangsaya ekang amrani elango kekuwatanira ekang para cidra pandha kogel welasa ekang dadyama anyingkira tirsa sarining tunjuk milimring tlaga maning madirda Rwata sakalining dur kang padha adus kemayi kang ngedusi Parwati kang masa ing Wisnu kang entas elima sira kala sira mulya marang kayangan jati asalira saka ora sira mulya marang ora asalira teka ing jati mulya marang jati ingsun iki sejatine Wisesa kang maha kawasa wis paring panguwasa buku marung yuga rupiah padha rusak suwung sepi mamrung balaning kala sumantek aji kudu ngaku serabat putih aman cek ning bumi Mekah pinter-pinter ning kiblat olahan ngadepaken pekenyo jisih jempri prayangan lebur tumpur musna ilang kumpulan dongaku serabat olah setan mara setan mati demit mara demit mati ilu-ilu banaspati mara mara mati gendruwo mati dengan mara dengan mati encok mara encok mati maling mara maling mati omo mara omo mati mara mati ana dak ana sangka wetan pira cacahe dak ana 5 apa rupane dak ana putih aja ngobo-ngobo mala trimalane manungsa kang dosa ana dak ana saka kidul pira cacahe dak ana 9 apa rupane dak ana abang
manungsa ngobong mala trimalane manungsa kang dosa. Bapak Adam nurunake kama putih, babu kawa nurunake kama abang. Uriman asem kawak uyah kawak kulir melajin diireng. Adepna segara tujuh salah kagawe raja tinolah. Duh Allah. Aku njaluk tampa padahal Bathara Kala iki ana sarana coba rapa kembang taman banyu sanga yen to Gusti marengake bakal walya jati ya padahal coba tingkake padahal muga-muga kena ibadataning Allah pindhane Rasulullah lebur tanpa dadi wadalan ya ini wadalan andeng wirwatan ana daleme ibu iki sajane akeh banget aku njaluk sajane ya wadalan sing ana gawaran sing ora ono aku sing njaluk akeh pangapunten karo maneh para kala yen minggu sajen gawaran isine wae wadah iki oh ngono ya kanca-kanca wadah dengan ge kalau pitike kula carane kula panggang bakal urung mengko madura karo Ibu Eli sak bubare ruwatan iki ana kembang taman kang ngubengake tritis nang dikemput yen dhisik banyune kandha ana jedhe kena kanggo siram wong sak keluarga inggih mangke badhe kula aturaken lan iki ana cok bakal limo kon nandur pojokane pekarangan majupat sing siji kon nandur ana tengah latar iki yo kena kanggo pager-pager cara pedalangan padahal inggih mangke badhe kula aturaken
karo maneh iki ana anglo karo mawa kon guang menyang kali wadahe nganti pecah rapalane mengkene wadalah aku orang guang anglo karo mawa sing tak guang mala trimalane anakku aja pati-pati bali mala trimalane anakku yen tok anglo sing pecah bisa wutuh kaya wingi rapalane mengkene wadalah inggih mangke badhe kula aturaken bingung wis wadalah enggal kukutono pekarangane ibu iki bakal sapa dikawat tak panayane syukur sakit denda trimala dimene musna saka pekarang iki Gusti tansah ngedane Gusti tansah ngabulaken inggih nggih kosa langsunipun sadamunipun Pak Dalang nyambut damel wonten iki wonten kekirangan menapa kemawon nuwun pangapunten inggih nuwun sewu tata lair kula menika tasawuh Gus kula menika kayuwangan kula badhe kundur dhateng Wangan Surawa mengke Sangyang Bathara Wisnu Sangyang Brahma mewasang ngresikane butuh Dewa kundur marang kayangan raga tinilar ing Madyapada nedhakaken turun dalang wiwit saking Ki Dalang Jayeng Ranaya Kanjeng Jenang tumurun marang Ki Dalang Kasanarjaya Kilintang Trenggono tumurun marang Ki Dalang Suparman Gunawiryana tumurun marang Ki Dalang Kasman Pringgosutata tumurun dalang Pangruwatan Kawit Ganda Kasmata Kang Asungsarana tinulak bali mangetan kadonga Raja Iman Slamet ana kala saka kidul tinulak bali mangetan kadonga Raja Iman Slamet ana kala saka kulon tinulak bali mangulon kadonga Raja Iman Slamet ana kala saka lor tinulak bali mangalor kadonga Raja Iman Slamet ana kala saka tengah sejatine duduka nikmating Gusti kang tinampa Ibu Elisa keluarga